Sampai apa urung tokek lu isa-isa ku mang. Si ku mangan bolak-balik. Masa kon isa-isa ngersuro. Urung sore, urung bengi. Carane sodol ngeben dilempeng. Gak digunani. Upama madang sedina pisan ngono piye? Lakune marai cakom bae. Ya Allah. Ji. Kene le tak do tak tukone kendaki ya papa pangan. Seprono seprono kok apa tau nyambut gae. Gara pamung diketang to. Tapi kowe lek mule kok mesti ra nggowo dhuwit. Kok mandar kok geseneng-geseneng karo banci. Ya jelas ra mindo. Wong banci ge ganas to. Matan basah. Kowe duran duran blas. Kowe mulai nganggo iwak gedhi, tulung coba lho ya. Para pakar tai, wong mancing oleh wadil sitok setengu ngono lho kok mulai. Matan basah.